Aku wingi ngeterke tonggoku to le. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bar ngerti hasilé mah beblak suwane. Mbak, pengen apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayi rambut tok, Mbak. Bapak kok iya. Ora, dene penapi. Nek ora lho. Tengah Mas Ulang, tengah. Awak iki wis gedhe malah karo sing cilik pokoke muni sing butuh ngono angel to. Iki kok banyu mungkin nek kadung urip ngono kuwi iki sing Jelas to, Mas. Mama iki lho iki ayat mriki. Ora ketemu salaman saya. Alhamdulillah pripun pawartose sehat Pak Cahyo. Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk baruke panjenengan kula sehat. Nggih, nggih. Matur nuwun, matur Meskipun kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng Pigi Jagung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula derek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sami pinanggih kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah waras niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Kalah semangatnya karo keluarga besar Pigi Jagung. Lho nggih kula tetep semangat. Rukun kompak menggunakan daman panunggal selalu bersalam salaman. Bila saking menika sampai ora kasih salaman mbek kono ya mbek Watu Azarawat to. Pokoknya Watu Azarawat iku pripun to? Salaman kono angel kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman mbek iki maha ambune. Ambune piye kok putih. Mosok lengo putih garung. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenengan Pak Cahyo mergo dereke Pak. Dalang modale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki ada korembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten Pigi Rejo Agung. baru. Baru ki ana ten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngitokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh. Wong-wong iki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton teko mburi iki mau jebul ora pangkling aku. Ora pangkling. Berarti wis apal kan jeneng apal iki mau sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kuwi. Mrigo nyuwun foto. Iki obrolan sing biyen nggih dadi film sinetron Tiang Santang ngono. Kok dadi film Tiang Santang lho. Oh, biyen yo ganteng kok le. Lah sampean biyen ganteng. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek acara tahun baru kebledosan mercon. Dadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir nggone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Dulang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutuk giling Pigi Jagung. Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya petok leh do manis-manis Pak. Kok saged ngoten iki gara-gara kan manggone nggone PG Rejo Agung baru. Dibenge nggone bakul rokok iki ning bakul gula aku nganti melok muni angel. Sing mirsani tumpuk. Nganti sing cilik-cilik digendong. Nganti sing gedhe-gedhe kok dora ketok nganti nggowo ancik-ancik mau. Lah gara-gara sapa dik niken. Wah, karo aku nek karo sinten-sinten nom wis ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tanggepi mawon sinten sak ngenten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal. Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya diri ngantek. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe iki jeneng akeh lho, Pak. Sing pinggir dhewe nek di jenengan ada dipelengak ngene iso kaya loni sing adahe tebu. Sampeyan kok sasok kewes dados pantes lha iya. Sing nom-nom iki cara tebu wayahe nek pupuk ora wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe lemah-lemah. Jenengan apa nyepelekke? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu ngen swara, kok sampeyan iki pedhot kabeh. Saya boleh Pak tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari iku pedhot kabeh nggih. Nggih, bener. Oh, Jadi bojone jenengan ya sinden Mas Dulang. Nggih, riyen sinden, Pak.
Ya, pas lembang apa nika saniki pun mboten ate nyindet. Lho, sebabe. Ah nyindene ning gone panasan ora manterok sambil bledek. Ning nun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Julang iki. Wah, niku napa kata medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake kok. Ora masalah, Bu Kesi ini meneh. Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring lho. Nek sampean kedah nolak kalian panjenengan Pak Cahyo, iso romantis, iso harmonis kalian garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Julang iki Pak Cahyo. Kali garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar ini digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus itu sampai di romantis harus Pak Cahyo ngoten. Kayak romantis. Lah, gandeng terus kayak tak kono juku sembarang ya. Lah nek buka kan pengalaman, nek supermarket swalayan dan lain-lain. Ini barang butuhku sini lho. Tapi dagelan rondo kondangan di bojo ning swalayan puring nganti satpam domoro we. Bisa golek-golek kaos. Supermarket ini kaos komplit golek kaos ra ono. Sampeyan kok iso ngono. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Nah, apa meneh kalau pikir aku ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Bapak Presiden ku ngono pabrik kene ku sono. Sampe nyuruh air ya. Lah kuwi sing pucuke pelem. Sare bengi iki awake dhewe sok kenalan karo Bu Kesi sakonco. Nggih, nggih. Iya, iki ketingale yo. Wah, piyaine langsung-langsung ning jebule makme hati-hati. Kok makme hati-hati kok 200 iku ngawur sinden saka opo kabeh. Sindene Pak Cahyo niki lho, Mas. Yo pas suryan iki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing iki sing sepuh. Ora enek iki nom kabeh. Ora enek nom kabeh. Seluruh iki yo nom apa tuwa, Pak? Usah nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sing dene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Ayu-ayu ra pasti panggung lenggah terus bisa kaku. Lah mau ning transit karo dhewe dasare ning klewen. Ape saling aku ngate pangking lho. Barek gek metu kaya widodari. Yo, iku keistimewaane wanita-wanita nek kadung ngadi salira ngadi busana lho. Lah nggih kok iki anggere sansaya rapet wanita apik regane larang. Wah, tenan Pak. Tanggoku kae tak gelem rokane selawe sampe kae. Kok tanggo lak Jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Ya, piye jajal? Umpamane duwe garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Ketok ora mungkin. Lho sing jenenge upama iki piye to? Mun saya lho Pak kula nang bujane sirikan. Kowe aneh men. Aku ora temburunan kok aku bento. Lho, wong wis wedok kiai sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ning Cina ya. Lah, tuntunan kok ning ndi kok nek persepsi gandean kula di. Niku tunggale, Mbak. Barang ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Sing setunggal niki, Pak. Mawa garwane sing nomor kali niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose Istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Periksa ngono piye? Yo nek bobo berdua niku mboten saged rukun, malah padu nuripun. Kalih bojone sing loro niki to. Nek bobo niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jeneng wong kekeluargane lah hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Kok iso tukaran iki piye maksude kok? Loro-loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Kowe lho piye? Kek turu kok loro ambekane kula niku sesek. Sesek bareng moto melek itu jebule depan-depan padha mangape lho, Pak. Yo oyok-oyokan angin. Yo sesek dene yo sesek. Ning alhamdulillah tanggapan rondo rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi pakai bekel. Kok bekel iki to? Sing diuntu iki lho. Namane ku behel. Ya behel-behel sing dolaran, sing transparan regane 16.700.000. Wah. Hati-hati lho, Bu, iki kok nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tuku lombok.
Wah, kami kaya kok Tomat tukul lombok tukul. akhirnya bujuk warisan apa meneh saiki duwe anggotanya. Anggotane apa? Bang Mekar. Isih karo kancane saiki balu. Piye Pak piye? Aku isih lho Mas. Aku isih. Isih. Dan iki begele iki lho tak coprokno. Tak copot. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta yo ora ngatasi. Sagone Singapura. Dagelan koyo garangan ngene kok iso. Yo nang Singapura. Rai nomor loro masing penting iki kayane. Leleng tenan iki. Gowo ning Singapura. Kok Singapura. Arep nyepot Dari telepon kula. Gandeng sampul kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung wakil itu maksudnya gak bisa dicopet kadung nempel ini. Ndak nempel tidak bisa dilepas ini gimana Mas Dolang. Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pun dicopot candasnya aku ini. Dek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Kaya begini awake dhewe disinau karo pikir aku. Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk begini tindakan kiwatan seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Keponakan kok pikir jago. Ini kini kalau buta-buta yogo sinden dagelan kondangan kaya apa nek ora ono sing nanggap ngomong Ngawah tenan ya. kaya lori ana tebune lho untung-untung orane bersyukur berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu dhuwit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah rasa dono rasa. Apa meneh ngawang sinden-sinden iki. Piye ora 12 iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Jadi yo ini Yang sudah ke kuning keemasan. kuning kemasan. Lah sini gini sing Iki tebu sing dipanen urung wayahe diunggate kok emane man wayahe metut ngene. kok ada yang lho. Kok sampean nusa apa cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Nggih. Pengen metu lah sing untune merangos ngeten untuk umpamane metut nggih. Mas langsung gak karo elek iki nek bojone wong sing bingung yo gak raine wae. Lho lah. Aku tahu apa persani sedaya dulur-dulur lho Pak. Lha sesare piye to? Lho, lah kok sing bingung ora raine kok iki. Lah iya, wong nek dateng elek iki padha enek dadi bojone sing bingung gak raine. Lah apa? Apa meneh karo wae. Duwe tak kaya ku tadi bimbingke. Kok bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus Saya Pak iki dalane iki Pak Yoyo. Mboten Pak kaya ku tadi balik metu. Terus Telepon Pak Satu, Pak pripun to salah kok telepon dalane Pak kaya ku tadi njenengan metu iki desa iki Pak Yoyo. Ijane Yoyo kok kaya ku tadi. Merso nuwun sewu, kula niki yen katrepe Cahya Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, awakmu jarak jenakno sing jenenge loro. sing jenenge lho. Yo tapi nek utangan dibet iki gampang. Kok kabeh muwet. Kok sultangan Piye? Nama pemijat Cahya Kuntadi bareng take tanggane iki bareng Pak saya mboten iki bareng Yoyo. Aku yo umat iki awake dhewe iki tanpa guna awake dhewe iki wis ora bisa sing-sing ku wong ngawang aku kaya obra ngono. Sampeyan kula golekne kanca. Ha nggih. Niki enten Waranggana Madangkara sing mitin kelahiran saking Madiun Taladan Kule Pilang Kenceng dengan nembe kemawon menika mudhun mesin. Bagian munasira. Ayo. Tubrak suweng men berdiri luwih sik. Yuk, dados. Dia sing ngendi iki? Thank you.
dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Mun saya macane ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Bojone meter tak ketemu rumah sakit USG iki bar ngerti hasilnya mah beblak semuanya. Mbak, kuwi napa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayi rambut kok, Mbak. Napa kok iya? Lho petugas. Kleru le USG kleru iki. Boten kleru ngoten. Baca piye? Kleru apa piye? USG iki kan lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki muncul ra mungkin to. Lho petugas iki aku muri-muri karo petugas pripun iki hasil kok ngeten jebule petugas lagi magang kamerane kurang mendhuwur. Petugas iki urung pinter. Petugas magang kamerane kurang mendhuwur bareng mendhuwur lagi kotak uni jadinya laki-laki. Sehat aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok barang niku dokter apa petugas apa sing menjelaskan kesehatan iku ya isih magang ngene pun saya bayine sehat to Mbak sehat pun saya tapi matane tiwi-tiwi ngene ha motone awon lumpuk ngene iki Iya, motor-motor dhewe-dhewe. semua itu harus disyukuri Oh, niku dhewe iki nggih pas ajeng lahiran niku di USG to. oke Niku napa sirahe bayi niku wonten nutuki. oh ala gone bapake kakean Anak ngumpuk nih kene iki. Kan siapa dia? Masa ngatek untuk barang. Iki wonten nutuki ya. Lu ala ora bapak. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Ini ketuban. Tuban apa lamonge to? Bani ketuban kok lamongan iki. Oke. terus ajeng lahiran iki lho, ben kula ngrasane nek dibuka seket kira buka ya, Pak. Sidan iki. Aku yo ngantek gumem itu gerbang kok ngantek 50 iki. Pintuke kok sampe piye yo? Ayo modane kaya wah, iki kok wae. Tahu. Karo nanti katakan luar. Saya ku lagi monggo bangun buka papat monggo bangun buka. Lah nek ngono ra sing ngitumi ra kegotak deh. Dino papat monggo papat enggak dino papat limo enggak. Ora pegel. Itu waduh belajar lah tentang ilmu kedokteran. Nggih, sore kula dikekrek ini kalau mboten lewat dalan. Nggih, paling dikekrek. Operasi sesar. Iya Pak, sesar. Ini mau saya jenengan tidak disesar ta. Jenengan pun periksa meneh mboten. Sampun. Iki aku motor ning TikTok ya ono lho, bar disesar jalte kerapetan. Terus malah pipis sange ra. Disesane wonten ngene dijek. Mboten Mboten wetenge sebarane muntah sing moro ini to. Kok iso iki piye? Orangnya bayi piknik. Kira-kira sampean biyen lahir iki kira-kira disesar apa? Lancar. Lah yang biyen urung apa urusuk dokter urusuk puskesmas kok lho. Terus Begitu warani wong dalane elek mak iki digendong bapak kalau aku ceblok ning kebunan ini. Oke, bagian sagane jenengan wis magister seni ucapan selamat sukses untuk pikir jagung. Iki Madiun, ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak, aku mau sing ngajar awak Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya Pak. Ya, ini kalau tahu bisa buka dan tutup gini. Ya nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahya lagi, tutup giling ya nanggap lagi. Biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi aku Pak Cahya Pak aku rambut sakit. Mungkin jenengan usul Pak Cahya. Ora. Lagi enten Pak Mundut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak wis teko iki. Saking Mbah Urip Petumrejo Untara Nabi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu sambung wanci dalu katresnan sejati. Nggih, wau sampun. Rondo kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Nggih, coba diaturake iki sambung wanci dalu.
Lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Nek ketone kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya pisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah. Kemeruh iki. Wah, aku seneng sing ngono kuwi ngempi-ngempi ora. Bahaya. Mesin ya malah. Nun sewu, kiai loro nun sewu. Piye, Pak? Arep penemu ta. Kok sih? Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki. Lah kula dhewe iki tau di bojo ayu tur model ngene iki. Oh, ngoten to. Nggih kula ngemiki kalih. Kae sinten to, Mbak? Ya kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik. Sing kuwi sing bisa sape. Jenengan iki umur pira kok anak iki umur 34? Lah wis tak iki sapa? Lah sinten? Anakku. Anak iki umur 34 ya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep, sing siji anak nomor loro. Oh, anak bareng umur 34. Oh, bapake. Hati-hati lho, Mbak. Lho ada nih. Ya rek wingi nek pukul pas ono bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa dokter jare menggembaku. Masa mendako? Bayi kok Gara-gara apa? Lambo ibu itu bilang dokter kok bisa kejadian seperti ini bu. Kemarin itu habis bapaknya langsung tak ini anaknya. Oh ngitan lho. Ibu itu kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyin dipun aturaken. Sambung mati dalu padian nggih, Pak. Wah suaranya api, biayanya ayu, bojone uang. Merawat kowe. Oh, over Mbak Chandra Mulya. Ojo kalah. Kudu sing apik ya, Mas. Dipecani biayi sami kae. Iki rek karo bojomu ya. Alah, ojo nek rek kae Lah piye? ngono. Ah, aku bojone koyo ngene. Kaya apa? Lah piye nek bojo koyo ngene nek salat ngono wong salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kok ora ndang rukuk-rukuk ya toh. Lah kenapa? Lah nek kecantol iku sajadah. Oh, ya ora pantes mamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten pantes. Mbak ini kan pantes. Aku ya rada mbak ayu. Rada member ngelobi jajal aku yang ngelobi jajal. Dengan piye? Pengen iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten iki to. Jenengan tak ngerti. Bapak Ibu, kula kali rek dolan niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Ya kanggoku cocok jenengan kali Mbak Diajeng cocok. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya apa ngorate, sing aku kaya komodo. Sing penting dilate iki. Ya Mbak Chandra. Iya. Sing apik. Pikiran sing ngene. Aku kok ngeri dhewe to rumahku. Try pertama keri susu. Malah ora. Diwamu kok temlorot kok. Iki jenenge bras ya, Mas. Bros saiki. Kok saya kok ngisor? Aku iki pero kok no. Amin. Pero ora apa-apa. Bros kok iso meli. Ya kamatane. Ya. Pero no. Ya sudah
terus sampe kira. Dadi liyane. Kok keren tak kira masuk jane kurang mudah. Jebul Mas uga nanggepi ajeng Pak Putih Mbak Diajeng kula ajeng Mbak Batang Mbak Dia Terus pantas orang senang, Mbak, orang senang. Akhirnya Mbak Batang. Nah, iya iya. toh Mas aku anak Mbak Batang lho Kok sesio-sio kok ngene kok batang. Lah kaya apa? Paling ora yo kaya opo kok. Wong-wong iki wis ngerti aku biyen iki sing dadi tiyang santan. Kok ngono Mbak? kaya mending yang sopan Kalah rai nek ra usaha iki ya. Sumpah. Iya. Seneng omah apik iki. alah modelmu lek ning omah jare apik kono lek ning kene apik aku ya Aku lebih kono kok nduk aku main omahe kono. Tapi aku lebih Ayo mundur. mundur. Ayo. Kenapa? ayo to sambung rasa Ayo. nanging wanci dahulu jadi ibu bermangan apa? Bisa bener bermangan apa? Aku barang sembarang mau disuguhi godhong pelem barang. Nah, ya lo ya kaya wis. Wes, ayo jaya nak. Blak. Kanono. Wes, blak. Ini kok tak duwe saket ya. Ayo nih, Sampai saya kecil, sampai ini loh kok bisa. Aku wani, aku ngono ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Iya, coba. Ayo. Alah. Oh, iya. Rasanya kayak apa? Empuk ya. Empuk. Aku Lah iya ngono kok apa enak kalau yang ini. Ngono kok gayane. Lah iya. lah kok ngapes aku dinunggui. Lah iya to. Kok nggak pesan dilunggui? Ono empuk lah kene atok. Iya to. Lah dibawa tok ya mencolot. Kadinono ingkang rupeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Mbak Dian Munasira. Yuk. Ya, Mbak Sira. gambarmu uga
yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Wah. Nggih. Panjen sampun dados ciri khasipun panitia PD Rejo Agung anggenipun nyubrata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Yo sanget ngoten. Nggih. Piye mawon entek sing bisa urip bareng Mas. Kok iso? Dadi belengko nek dengan kulturan harapan. Ya ini bijaksana kok ngono. Memikirkan sampai sebetul itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Nggih. Yo, oke. Mendah boyo sudah tidak diragukan lagi kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Julang. Nggih. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Mas Cahyo pun tadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 Pikir Jagung Baru. Semoga tahun 2026
tebunya tambah melimpah dan menjadi barokah. Amin. Tulung minta gending kutub manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Wino. Nah ini kalau selaki rumian saat deringipun gendut diken. Ya toh, diaturake peranganane Bapak Yuswanto aturake gendut Limong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Atur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yuda matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kabuat jarake Limong Nawangsih. Yo.
untuk rino nawang sih. Niki kasana budaya Mas Jola. Oke, gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi gendut Niken Salindri. Bilih nuwun sewu saderengipun Niken tampil yang penuh dan full, ya sinden liyane dimunculkan dulu. Oke, leres banget. Nggih, nggih. Ya pripun sakniki dipun fullaken. Nah. Nah, mumpung nih gendut Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun malah luar biasa. Oh, mboten saged diitung nganti rambut niku. Iya, rambut. Aduh iki ora sampun rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri, ayo. Alhamdulillah pangisune Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Prigir Jagung, Nggih. pun ate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Derenge nggih dereng ngono padha lho. Padha piye? Aku ya akeh pisan. Nah iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia Prigir Jagung dhumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasil melimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya Pak. Amin. Semakin piye semakin toh. Semakin iki sing ketara. Semakin itu sudah mengglobалkan semua Pak, mengglobалkan doa semuanya. Ya, Biar semakin rejo, semakin melimpah. Ya, kalau warna ini pikiran goblok ngono lho Pak, paling ya Pak yo. Iya. Menawa dhek ra tega karo awakmu ya. Kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah, wong tuwa ora tega awakmu harus. Ya kan gentenan nek ngomong. Yo wis, ngomong menengai. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya Pak. Nggih. Ya kuwi lho, kiai loro kuwi ya masaku ya. Salim. Oh iya, salim ya. Ya, ben-ben ilang ngimpi karo sampean. Lha kuwi sumpah, yo katresnane antarané bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwe ra ketemu, suwe ra video call sosok kangen. Kuwi ora tau ngimpen aku kan. Minate Pak. Piye pas piye ngimpen aku pas piye? Pas jenengan dalam ngoten to Pak, terus kula nginden ngoten sampai ngipi ngono kuwi lho Pak. Kuwi kangen lho Pak. Aku dari dikasih Pak Dalam tak pengen sari berani. Lah aku kapan kok iso ra turu lho. Ya, setan piye ra ngono. Timbang mimpine bikin sakit hati. Pun bareng sampean sawet dewasa saya gede no. Sampeyan asline tas kok Klaten to. Nggih Pak. Lah nek diturut aku ya tas Klaten. Nggih, Saka Pak. siwae ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono aku karo sampean kaya kakang karo adi. Nah, aku ya Ngono kuwi.
Berarti kaya sak barakan lho. Sak 2 tahun. Iku saya sudah. Iku ora terah klaten. Tapi Terah ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresno, isih gemati kaya ngono ya. Pangesune, Pak. Aja lali karo wong tuwa, bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora tak kiri meneng ngambil transferen ngono. ngono. Lho, Pak, yo muale. Lah apa? Lah kula sing anak jenengan kira sih. Lho, Ya kudune sebagai bapak itu dong menyangoni anaknya. Ini Bukan tembung. anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku tembung menyangoni. Maksudnya iki maringi hadiah ngono lho. Nah. Berbunga. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Lah padha karo Kyai Segoro. Nah, Ini lho becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibati bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kuwi kan. Terus baru nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Oleh ngomong anak putune. Ya, kira oke tok tuwek kemarin kok butuh barang lho. ora tegese iki anak iki ndondoke. Sansaya suwe ra yo duwe putu to. Ya, amin, amin ya rabbal alamin. Ya, nembang sing apik sae itu. Bawa mboten Pak? Ya bawa yang neng ben CD atau neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saya isi ada CD barang. Siki nek kula wis ake ra disetel. Iya kok. Dadi PP yo. Apa wae? Rasa ngono ku kok di PP. Ya. Duh, iki malah iki aku ora proyek iki malah siji ra disetel kendel-kendel ke. Alhamdulillah. Adate nak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Bocah kelek mangkape niken salendri pancen saka gamelan, saka mayang. Kuwi, nggih. Engko langgame aku tak nyuwun ngenteni. Ning bawane apa derek sampean. Apa? Nggih. Yo bawane apa? Welok nenem. Ayo. Ya, belak-belak ngomong. Karyane Mbah Mantep Suwardi. Ya. Enggak, bawane apa? Manut karo sampean. Ya. Nadyan bendina tanggapan suarane sik blater kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Tahu tek suarane. Yeah.
apa ya mesti iso. Terima kasih. Nah, sinaune mempeng. Yen wis rikma suarane piye? Wes pokoke nek mikir yo apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan yang menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis bakok dhisik. Wah iki tingkat pira wae model omah piye wae tetap kelakon mergo pondasine wis bakok. Nyedek karo nggih mengenang Suwardi iki mantep Sudarsono Aturna langgame karya Mbak Mantep ngenteni. Ya, cak mangga. Aku ngenteni tatamu kaya
iki kan nembang ngenteni sing duwe prabawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pikir Jagung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hari Wuryanto Kepala Lembah Pinarak anggene silaturahim lawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe ya. Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah, andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Bener. Kiai seni, kayak makate kok gamelan opo wae iki mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Dilontah karo Rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang kurbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Bener saged prihatin saged poso. Anake ya ibadah to. Alhamdulillah iki sing siji teko rame, sijine teko dim. Syukur Masih bapake kaya ngene, anake kan dadi apa dadi pegawe no. Kono ki ora pegawe. Grek. Kono ki ojek malah. Malah grek ayo pegawe. Nolak salira lho pokoke dhewe iki yo harus main ibadah. Karena apa? Dimanapun dirikan berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, kebaya dan jari. Wah, harus menyesuaikan tempat. Iya, ini dimanapun kebanyakan penampilannya kamu saya terus ya. Amin. Iya. Iya nih ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Sampai dianggap mati loh. Oh apa-apa kalau dipesen segane kok timbang antri. Akhirat dunia. Ini jenenge anak perhatian iki. Doa sebelum meninggal. Lah, balik dipikir nek donga kok. Kira mbok pikir pedisian liyane ki ngenteni ngowok panas. Mengaturkan segeramu. Oke, selamat datang. Panjenengan kok Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ya Hari. Pak Hari kan asmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Bu. Bapak Hari Wuryanto. Pak Hari Wuryanto. Panjenengan iki nadya di tengah kesibukan ngrasa rawuh ngombarake. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndemben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga wae. Kuwi diwoke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti tengah wengi mergo keratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Bapak Bupati Dina dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan dengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yuk tembang alas sekarang kan? Apa?
alas. Apa Puspita ngono boleh? Ini pun adanya dua baru Anda, wah, ini paturan. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah, kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng gitu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sih elek-elek ini. Iya, kalau jelek-jelek gini kan setia. Jajali Pak Tony, Pak, ini kan Pak. Antara ini milih aku apa sampean jajali, kayak bocoran. Ini. Senyur-nyurnya ya. Iya. Jujur-jujurnya. Iki datang lho, tapi duitnya rada sithik. Nah iki elek, utangnya aki lho. Jajali Malah kaya remuk. Nanti yang milih sing kaya Ya. Mas Dulang. Nah, ini, jadi ini iki gro sepurane. Salah ngasih bang. Leleng ngono kuwi lah. Oh iso. Milih dadi seduluran. Iya lah. Pak. Tidak sedulur. Apakah kamu memilih sebagai apa sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Pedus saya. Enggak apa-apa. Wedus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah sing kagungan dek nikah lah sing mari yo dek nikah. Lah aku nak delok ning iki. Dek nikah. Aku mesti ingat terus kalau cintanya itu cinta murni. Sampeyan yo kaya wedhus ya, Pak. Ora wedhus ini kan ya. Aku yo ngerti kaya roh dek nikah. Nah, nek kepengin kis wedding ora sandadak golek pipi. Lah bokong. Oh, bener ya. Aku iki pipine amburi to. Sae iki dene mau ngatur apa? Karo Bapak Bupati Katen Bentewolo. Iki maturaken lelaken mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu Pak Jamal. Amin. Ini di balik mriki. Nggih. Bar niki ben lenggah dhisik. Men tembange niki diaturke bar niki ngakoni Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Kersane lega kerja. Kusuma Wijaya, Puspita. bos kita kalau. Lagu kesukaan. Maka dapat dipunaturaken yuk Madangkara bersama Niken Sahitri. Oh.
yang tuningan sangat itu. Harus maklik teman nggih. Kita ngaturi Pak Bupati. Oh, iya, Pak. Nggih. Ciri khasnya Kyai Madiun ya. Sama. Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sangat mewakili warga masyarakat Madiun Bapak Hariwur. Monggo nadyanto namung sak tempangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas mlaku. Ya.
pisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hayur. Sugeng rawuh Bapak nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh. Ya punten niku wonten anu. Napa bisa kapan yo? Oh, samira alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi kan. Mugi-mugi tansah pinaringan seger warasan Pak Bupati. Sampun. Nggih. Jane yen kula wau jane pengin jenengan jinak pinarak wonten ing Palembang ingkang putra niku gendut niken salindri niku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, bismillah, la haula wala quwata illa billah wabarakatuh. Alhamdulillah, niki selamat dumateng pikir tahun baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki tadi ini tambah kathah wonten jawi. Melipat ganda. Jadi ugi-ugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insya Allah terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Ini pemerintah Kabupaten Madiun import Pak DM, ugi-ugi bikin tahun baru nanti juga hasilnya luar biasa. Nanti Amin. ini langsung mawon. Monggo. Zaman berjuang teori elingan mana-mana yen tak openi Lagi lho menadem tentrem. Seger bisa nyamperan Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya dengan ngangkat cul sampai gunung ya langsung plek karo larase kaya pas ngoten luar biasa. Dok-dokan. Dorongan nggih. Ya, kemudian nyata ugi-ugi sebagai masyarakat Kabupaten Madiun tetap biaya rukun. Namun Kabupaten Madiun ugi dados kabupaten yang bersahaja, bersih, sehat, dan sejahtera. Amin. Dan pun ugi yang penting estu sebagai masyarakat biaya rukun, insya Allah kaki biaya rukun maka masyarakat itu sangat sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Dengan maturipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembaruun Bapak. Delok ngomong semene kae sing duwe wektu kanggo niliki siji-siji.
Nggih bangun Bapak Bupati katuran Jenak Pinarak nggih. Dan seperti ini kan bacanya. Ada sendiri janino. Lali apa toh nak? Orang yang ngoni. Sama mas. Ini lagi nih bapak bupati. Saya itu malah aku Bocah ngawur. Tak nongkrong. Yuk, semari ini sokorat jelas ngawur. Saya nongkrong ayo. Ibu itu masih. Ora matur nuwun dalem Ibu. Bupati kan kanca-kanca. Ayo, sewu nama bocek ning mobil iki kan mati wis bocah. Betul betul. Lah sebenarnya awake dhewe ra kasih. Ini gendenge karo kabudayan karo kesenian. Lipur makane. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Sukses. Gendingipun Lestari Lintang Asmoro. Ayo. Ini berhenti lho. Manut Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikantani Mbak Birgita Ayu. Ditanya apa Bang? Ayo nak, ayo. Semangat. Adimu itu wis semangat. Saya. Iya, cepat. Wong itu kok tidak sayang gitu. Badan ra ditunggu sedang. Ya Allah, sama ini jadi mari banget karo aku jalan. Mirong pas go tengah. Belum pasti rondo Iya. Aku ora diomongin. Oh, jadi sampean seneng nikah saiki karo aku kaya ngene. Ini masih adimu kene ngadi busana wis bener bros barang ora pas go tengah. Wis ora gunane. Kalau nikah itu piye? Sama ganteng aku, Mas. Saya tak benake belum bisa kepuh ini. Mama. Ayo nek boleh kok tak pateni yo. Tapi pateni iki piye? Pateni susah ben karek rasa seneng iki cilik iku kemenku. Ayo saya beri saya. Gendong. Wah, ngene iki lho. Kandhane iki malah sing bejo sampean iso gendong nikah lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane koyo api derek lori ya. Ayo saya. Siap-siap temen iki lho. Wah, bongso tenan iki kaya bilang. Mas yo, dia pengen digendong. Dia pengen digendong. Ayo. Malah masih sopi wis dhewe kok Oh, gendong. yang pengen sama ibu dua aja. Wah. Saya Apa tenan iki? aku tak mau sholat ini. Ini mau sholat apa Isa ini lho. Wah loro. Usah-usah kok. Masalah. Makanya dia salah di sini, kalau memiliki. Lah, Yang seberang lagi, Bu. Tengah Mas Ulang, tengah. Awak iki wis gedhe malah karo sing cilik pokoke muni sing butuh ngono. Angel to. Wis kaya pokoke bayu mungkin nek kadung urip ngono kuwi iki sing Jelas Mas. Mama iki mbak iki ae aku iki. Nah, ya. ngono. Aku nek jejer nikah ini kan kamera ini kan Lah justru kuwi aku mau balik kali kami. Dadi iki. ya ngono. Aku ki jejer wujute iki nikah karo dolan. Kamera kok iso nikah karo asu kuwi. Ya ora, pokoknya aku ki dibojone sampean kan dadine anak kan kok kan elek senine. Oh iya. Ini kan Mbak Birgita ki putih, gitu. Ya bojone ki putih. Dadi anak sok putih, putih. Nek karo aku no. Kare kan zebra. Blentong-blentong. Paling. Mau niku.
Apa ambil ini kok wah kaya wong lho. Enggak ya.